Nggih. Matur nuwun. Mas Jamuji gabungan derada blumbak ya isbal paling Mas Jamuji terang matur bangun Babu Neni sing duwe derada oke berkata rupan Budani amat bangun Budani ya alhamdulillah. Nggih Mas Tejo Ayah Tesa ing wonten London Mas siang Mbak Tampi Kayen Mbak Tampi Kayen Mbak nonton satunya mana ini Kombuk Papan Kose Pak Saijan, sopo Pak Saijan? Pak Saijan ada, Pak Suwono ada, Sari ada, Jamuji ada, Juri, sopo Juri? Juri. Tobat Juri no kene, hop, Juri no kene. Ngono ya meneng ae. Kok ndak kari. Oke. Kotrek ayo dek abang biru lampune disco awakku lemu mas duwe bojo loro bojo sing enom minta disayang-sayang sing tuwon curang waket tak tinggal sirahku mumet gak bisa turun andum tresno mas aku andum waktu mikir putuwe mikir no planjane jure saiki bingung ngertine terung dino mulai rono terung dino balik ning kene aduh senenge sing sedino laku kanggo sapa sing sedino kanggo makarya laku piye telung dino iya mas mulai mrana telung dino balik ning kene aduh penake mas sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya yen kowe jalo
ning